Sawene warga ingkang dedunung ing Paraden Menoreh Kulon Progo langkung milih ngingah ayam buras kala balik griya kangge sampean amargi mboten betahaken pawitan ingkang kathah lan asilipun saged kangge nambah wulu wetuning kulawarga. Salah sawene warga ingkang ngingah ayam buras inggih menika kemina saking dusun Segajih Kalurahan Hargotirto Kapaniwon Kokap Kulon Progo. Wanita ingkang yuswanipun sampun 77 taun menika langkung milih ngingah ayam buras utawi bukan ras ingkang mujudaken kawin silang antawisipun ayam Bangkok lan ayam kampung. Ayam buras menika dipun ingah ing pekarangan griyanipun Kemina. Kemina langkung milih ngingah ayam buras asil kawin silang kalian ayam kampung lan Bangkok menika amargi gadah kalangkungan kabandingaken kalian ayam buras padatan. Antawisipun bobot lan begeripun langkung ageng kabandingaken kalian ayam kampung, perkembanganipun langkung cepet lan raos dagingipun boten kawon kalian ayam kampung. Mupangataken kandang ingkang dipun damel saking deling, Keminah saged ngawinaken indukan ayam lan anakanipun lan dipun sate ing pekenan. Setunggal babonan ayam buras menika ing salebeting selangkung dumugi 3 gangsal dinten saged ngasilaken 7 anakan ayam. Jangko nak sekitar espayu swidak 70 iki siji ne. Umur pinten niku Mbah nak swidak 70 niki? Ya sekitar 3 sasinang. Nggih, tambahan apa pripun niki Mbah? Nggih, wong woten kada hasil liyane, nggih. Saking asiling budidayakan ayam buras kala balik griya menika, Keminah saged pikantuk asil ingkang mikolai lan saged kangge nyekapi kabetan balik griya menapa dene dipun simpen kangge celengan.